Ora sing sekolah tapi malah epyek nggawe pakarya. Halo Cah, balik meneh ning konten Mbak Titin yo. Iya yo Cah, konten keseharian IRT Desa. Kontenku dino iki diawali dengan aku apa nggawe pakarya. Lah iya, ora sing sekolah tapi malah sing bingung. Perkara tugas teko sekolahan, efek MPLS anakku. Dadi iki mang ceritane anakku iku nggawe pakarya. Kegiatan MPLS kon nggawe rompi kok sekolahane. Rompi sing berbahan dasar iso didaur ulang Cah. Iki dadine nggawe rompi dengan bahan dasar kertas karton. Tapi iki mang dhek nggawe dhewe dengan pola jebule malah kecilien, ora iso dienggo. Dadine mbok ya melo epyek dadi melu pakarya meneh. Lah piye ndelok nyawang anake sedih bingung, mbok ya melok bingung. Jujune mbok iki kok sembarang iso, serba bisa. Dadi anake sing sekolah mboke sing beraksi. Nek masalah pakarya ngene iki mesti akeh mbok-mbok sing melok yo. Ra mungkin ora anake sing sekolah tapi mboke sing epyek sing bingung. Soale biasane bocah iku nek ora iso, engko isone meng nangis karo muring-muring sak karepe dhewe. Ngene iki ra ketang mboke pegel tapi ya tetep dilakoni. Engko nek gawe nendang bar lak ya ndang ayem, ora melu pikiran akeh-akeh. Lah iki rompine wis sampe dadi ae Cah. Ku gawekno karek nempeli hiasan. Jebule aku yo mbalek yo nggih pakarya. Lah nek kowe piye Cah? Nek wayah ana pakaryane anakem, ngewangi anakem apa njipuk jasa tukang sing iso gawe pakarya ngono iku lho Cah, sing meroi dadi. Nek aku selama iso nglakoni ya tetep tak lakoni dhewe. Soale lek aku iku angger dideloki tutorial utawa gambare ngingeti sepisan ae, aku ya langsung iso. Piye nek menurut aku termasuk kreatif ora lho Cah? Nyambi ngoceh, aku tak nutugno gaweku ya Cah, gendang bar yo.